Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalen ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Minang Jimat Limasota. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndorowati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tan trimaning Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Limasota. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mung entuk wedang segelas kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndorowati. Ning pirang-pirang taun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun, saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral nggih. Kuwi apa Petruk? Oh iya lali aku. Biasanya aku ngomong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki saniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Wong perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejegan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Tru, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni,
saka Mas Mutiara ora bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petra. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten. Terus Bapak ngendika, "Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klentang-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petra. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu yo ora, HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, hawa. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wel. Petro kandhara bapakmu. Nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendarane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusuh. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun Sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal. Wonten ing Karang Kadempel Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ana kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa?
kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Iya ana kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinten Prabu Ndarawati. Sebabe Sinten Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jang Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Payo aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Nek kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terdak ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa
ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Wah, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ta? Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi Sinun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusuh. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamaing sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kampitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njrope kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten.
Nek niki panjal maning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran sekertaning bawana iblis lan Bagong. Bagong. Kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinundarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lah aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe ngono kuwi. Cajireh. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Pak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora karo kowe mau kene dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Minang Jimat Kimasada. Ya ora? Ayo kowe yo. Muni iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesuhi ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Kimasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayah, kula ya dayah. Sesama dayah niku dilarang mendahului. Sesama dayah niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati, iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono bomba Tegalan. Ndrawine kaya grojokan. Kowe wani nges marang Yayi Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe wis mangkelke kok.
Ora basa karo sampean aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Progo duwe wates kok sabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok aja sakarepmu? Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa latangmu dhewe. Ana kuwi gak mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyauya sak penake dhewe. Oh alah. Dume kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek kegaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ning rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedeping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kawan. Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe nek ngomonganmu kaya ngono kuwi. Nya. Satu seneng ngegrab minggat kan. Lho kok digawe decal kon ngegrab. Wah iki ngisu-ngisu ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem meneng. Iya.
nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbang iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke ning bangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak unta cagak, jebol kayu bulan, utang entok lintang, tangan kelakone jepawur ki. Bong. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Winginane ana wong nglirik bapak wis dipecah ndase kok bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negarane, sabar kok ndak kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan, kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Apa iku? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ae. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedungo jembaring bathuk. Nadyan namung sanyari jembaring bumi. Tato tais pecating nyawa blabaring yudi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Luwe wani karo Baladewa sing tak wedeni omamu. Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedeni sangka kadetene Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye mau? Piye le mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetene Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bathangku? Aku wis mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge mantekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadedean. Nanti wong nek kadedean. Omonganku iki nanti papane wong nek kadedean metu Jawa, ora metu Kretek negara legane ati kowe. Yo. Bali rene to.
Ameng aku si Baladewa kok pira kowe. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhek bablas. Trembelane. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh aku ora. Wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane nang dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngono lho cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis ngono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngerti ora Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak nek aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya sok. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Udu minggat. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantang. Kula so boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira
kang mitraning asta aning asta ya matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati lawan Semar lamun ingsun timbang kabeh satraju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya lawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisaning barep kakangku. Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng minta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wonganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu kang mangkono Werkudara Budana kang padha siba jenenging Sunarsa kundur kedaton ya ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun kakang purna gatining maranggilan sanada saudara datun jeluk saking dampar kula kinapit gambaran ganding kadharaken sangganing Palomban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ingin sami ngampil upacaraning Prabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to kowe wani ngopo wedi pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat lah iya awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk ya manut karo kowe kok heeh Keparangkul mungguh ngayuda kewapabawannya bentar bawannya bentar kewapannya mungguh ngaloko Darantasena iya Petruk iya Bagong enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu ngandel ora Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae
Oh. Mesti iki kontol dikandhake dandang dikandhake mprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Taja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kaya Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah iki capek iki arep ora do gentro ning apik iki. Nek tak omongane to. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Si Mandura dawuh karo anak-anak kon nekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Terus Geger. geger piye? Padu Antaraning kula kalih Prabu Baladewa. lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng pandhange. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Pak. Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanun maling jalanan bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhane bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan dindi to? Anake kok diwaku-waku ora dadi mplok. Kene iki le ndelokke melu ngeleh. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya, Saniki coba kula tak takon karo sampean. takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan.
Bagong wani karo Garuk kok potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Kenaming cingil-cingil. Ojo kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petro wae. Kok soalé kowe iki wonge glelengmu ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya, tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah biyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun Petro Kakang gak tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong iki glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun ten, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, terus mbok yo. Aku ya terus. Ora, Durantasena karepe nang nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Moh ya ben nang kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to lho. Moh. Awak kula anget. Yo men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Terus nun ngambat ambekan. Petro sing ngambat ambekan udu kowe. Alah, janu. Kowe banci ladan. Ora tok irane apa-apa aku ora manut. Pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambat ambekan terus nggih. Tete prani mangan anong kari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Durantasena iki ayampuh, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, duh gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Mudara. Ora iri to, Ora apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya goreng ya entek. iya, unek-unek ki Durantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak jajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambekan terus nelikan. Ho! Wah. Halo. Ding. Pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Kuwi ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ya. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dugulmu. Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, gelem Durantasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbak Cilatan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok jur mujak-mujak elak? Elek kok elak. Mujak-mujak elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe.
Dere kota tian Gatotkaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang Ndara Gatotkaca ya kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka Ndra nun ya takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Syawa Mandura ya mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa ora ngandani Bagong niku dikandani wis angel mula aku diutus dening Kanjeng Mbah Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakatan rampungi yen kowe ora manut aja kelakon dosa aku mentolo karo kowe ing Caca muntap lirik netap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampeyan nuruti karo kekarepane Sri Prabu Mandura mboten napa-napa ajeng nenjak napa sampeyan tak turuti sagedhik sampeyan wani karo kanca sing tawedene apamu ora minggat aja takut tak potol ndas wah iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun to pindah kene ahli mati ndak dirubung semut wong edan iki apa iki Dan ganti aku ya pengen pentas ya terus ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok manang sang jero metu ae ayo ta piye karepe ngopo ganti aku ora Petruk terus masa aku meng leren disun-isun karo masyarakat Bagong gleleng iki kalah gleleng karo Petruk ning janji nggih ora aku gelang gaya lho mboten ora aku tumindak elek mboten ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu ora yakin sumpah tenan wah anggere aku mboten saden kula mawon lho Petruk keplok watu dasmu kok iki ngopo ya ora ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten sam kok iki ngopo e mbok gentinan ya wis ngambet-ambekan ning janji tenan lho aja nggo tumindak elek ora sak mlebu ning awakmu ora tau tumindak elek ajar dhewe iki wanggring iki aku krasa itu tumindak elek ajar magawe lan jeblok wetenge ora bongo-bongo to kok iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu mangkel aku goleki kok angel wis wis yo ampun-ampunan staf mlebu ning awakmu kon merem kok aku tak mlebu ning awakmu ya kok nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho nek nggo dolanan awas ngono wae ya kok mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah aja nggo sombong aja nggo umuk ora wis tak mlebu ning awakmu ya kok nganti kepentut-pentut ora. Ndak tasane ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e. Kok arep pedhot-pedhot napase. Oh iso lancang Mas ku barang dombe. Ayo, amos Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha.
iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi meng kowe tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh laitan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, anu apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ono, Petruk mulih. Kowe aja ndelekke Petruk. Kowe ndelekke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayu. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegayane Bagong kowe. Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul. Wah. Mabur apa oke? Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Kuwi. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sona nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti glelek. Mula aku wegah nek njengi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Mulih ndhet pira? Lho. Iki arep njawab apa ya? Mulih ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edan iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis rasi dawa. Jemet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Gong ora sampe melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Truk. Ora sampe ngono. Nah, ngendel ora. Setan ki wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak ngomong. Gumut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok ngumut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mengkari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku belani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggugu karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong. Do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan nyewune. Pesthene aku mudar. Truk ora ngono ya, Truk.
Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Ah ora Gong, aku wis tak niati tenan. Rasa ndak tok gondel, rasa ndak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke. Ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati ayo, amuk iki metro kantong bolong lagi. Suwane jajaran atu iblis lalet. Iki metro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat, monggo nekat niku ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono wani karo Baladewa, Sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki mau nang satu sepi tanake Gunung Jugruk Segara Asat. Wes, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati tenan aku, mati salah. Kang mitraning asta aneng asta. Yai. Kula nyuwun pangapunten. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten, Yai. Krana Petrus sampun boten saged dipun ndhakaken, Koko Prabu boten saged dipun lermaken kanapsanipun pekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten dumados sing lelampahan krana Petruk menika ugi panakawan paduka piyambak menawi ngantos Kakang Semar Wuning lelampahan menika tumuli murina dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babagan menika kula nuwun sewu paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang. Nuwun pamunten Kyai. Ngantos keladuk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten laman kedah sinandhang. Malah ngaten sakmenika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng karo Indrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi.
kesagan paduka Kanjeng Koko Prabu namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada supados anambak rengkaning raja pusaka kula beto wangsul dhateng